Bakume satu dhuwur nggih. Dhuwur-dhuwur ya ora oleh, ngisor-ngisor ya ora oleh nggih. Lato-lato ngisor-ngisor gak bareng. Lato-lato dhuwur ya ora bareng. Nggih. Yo. Monggo Pak Kumis ditamani Joko Matrani. Yo. Mas. Oh, iki lho. Oh. Dua kali cabukan kurang satu kali cabukan. Murah popo. Waduh, ya, marmut enak iwake, lek manut enak awake Pak Kumis. Mas Dono, dari Sandro Samudro, ingin mau pastikan atau Mas Heri karek. Waduh, jago nih. Singo barok, sitok macan bebong, mancul perutandingi. Arek pedok berani maju pedok gue yo ayo yo aja banyak dadai ya kan penak dadai ya kan yo sakro sawu Mas Dono ayo ngono Pak Kumis biasa jago yo ngono kuwi sok kenei yo sok dikenei jroning ramayana yo sok Seniungkan lagi gambar perang kanggo sutera brandule sejet perasaan makro jiwa Blitar Timur sorak rame semua kali ini layangannya Astro tahu sing kenal dikenali sing kenal dikenali siapa dia Pak Karim dari Tulungagung persahabatan dari Tulungagung bagian utara Ditoto Pak Jainal Pak Yenon Toto Pak Nasir ini Ojo Dundur Yo Cong Nitir ora oleh satu kali tembakan Manut Mbak Siti manut Mbak Siti ojo mari rewel, ojo mari geger marmut penak iwake, nek manut penak awake ngandel yo ngono kuwi ora ngandel yo ngono oh was iki lho ya dua kali cabukan kurang satu kali cabukan monggo Mbak Karim jawabane begitu pas ulo sore iki lho Singo Barong Tulungagung bagian timur ora apa asik pilih batu sekarang yang penting yang ditaruh di atas panggung pencut yang mau dipakai diserahkan di atas panggung ya yang bertugas menjaga pencut. Terima kasih. Mas satu kali cabukan kurang dua kali cabukan murah popo mas iki lho podo sekui uri-uri berjo tahun 70-an Pak Karim salaman Pak Karim salaman sih nah yang ngono kon salaman Pak Yeno Pak Jainal bar salaman yo salah jalan Islam Baudu semuanya salaman ini tujuannya buat dulur orang yang musuh gampang ini buat dulur orang Rene tujuannya menyambung tali silaturahmi guri-guri video Jowo warisan leluhur nenek moyang Mas Supri dari Cambuk Bulung perasaan dari Dulu Dewi dari
Sekar Jati, Gunung Wilis. Yo, yo, wong sepuh sing dirame sawape Mekarjo. Terusane wis ora patek, ora apa mandi. Sing penting guyub rukun. Wori-wori budaya Jawa. Ayo mas ditayung nih, was, loh, was, awas, si mau barongnya metu, ayo barong, macam tibung, bakul perotan ini, arek pedok berani, bakul pedok ini masih. Oke, ayo mas Karjo, yo, wajudane janggal tatit nyamper warang. Iya, Salgon nyampar banyu. Terus teguh tanpa guru, sekti tanpa aji. Ih, Mas Supri dari Blitar Timur, Cambuk Ulung, Persatan dari Sekar Jati, Gunung Wilis. Oh, yo, oh.